Yas'alunaka madza uhilla lakum. Qul uhilla lakum at-thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul Yas'alunaka. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat ini madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiyang Islam. Tapi tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad ya Muhammad. Madza uhilla lakum, madza ing apa uhilla kang den halal napa ma lakum maring wong akeh tiyang Islam tiyang Yahudi. Minat tha'ami saking panganan. Qul ngucap sira Muhammad, uhilla lakum. Uhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa athoyyibatu, barang-barang sing apik. Iki boten gadah resiko kanthi. Ayo mustalazzatu, sing barang-barang sing wa ma 'allamtum lan halal apa perkara perburuan. 'Allamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi saking pira-pira hewan pemburu. Ayo kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi saking pira-pira asu. Ini ngaji Quran, ngaji wong rada pekeh. Wassiba'i lan satu galak, misalnya ngaji serigala napa ngaji Wathoiri lan ngaji manuk, misalnya ngaji manuk Garuda napa burung alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukallibina kale nganggo standar ulangan asu. Jadi mukallibin itu saking kata kalbun artinya asu. Kalau tak cerita ilmiah, asu itu di asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu itu sebagai apa? Ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing, artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Ya, jadi kalau tak cerita ini ya, tapi cara kayak salah. Jadi ini mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kakak. Ini asu penjaga kebun, tidak ada ternak, ada nopo ternak lah. Dia yang ada ternak kathah. Orang-orang nopo ini dia ada ternak kathah, sing ping jaga sangka serigala nopo asu. Ini ora ono apa-apa, mboten ada masalah. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabnya Allah. Mat kandakno, sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Kenapa muka? Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asu lah ora apa-apa. Mulane teng mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal kilab. Kilab. Lah sibak wat niki. Kula terangno. Terus kula tak terangno fikih fikih. Anjing itu nggak pernah najis dalam semua bro. Kula terangno niki, Pak. Jadi kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing orang muji anjingnya asal buka ya udah asing, malah pernah ada masalah dengan anjing. Oke? Nggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tadi, rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan nak asu wis kumat wedhus satu. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus stok dijaga asu saka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahnya nggih ngoten, wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibin. Dan ini sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah ini bayangno masalah lu. Di sahabat riyen aku pengen untuk kidang, tapi kepengen untuk buruan rak anjing diulang kan ngejar nopo kidang. Nggih. Lah, cara fikih itu kan hewan halal itu kalih disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ini sampai sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Misalnya sampean kidang mlayu, sampean panah, mati, salah, gak usah disembelih. Nanti kira-kira. Krungu tau betul hukum manusia. Atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih. Itu yang halal. Jadi gak usah sama disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. وما علمتم من ال ono kidang mlayu utawi wonten napa, riyen kan kathah sapi liar mlayu, napa iblis, napa-napa mlayu, sampean panah, mati, halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih kan. Lah, itu Quran itu sirine itu nyontok asu. وما علمتم من الجوارح napa مكلبين, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, enggak usah nggak baca sapi ini, kalau cerita ini. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge Ashabul Kahfi itu pitu. Bahasa itu kalbu. Ngomong macam-macam. Ora roh jenenge lah kok ditulis ben marah kok misal binatang tiko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren Qitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang terima kasih. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darani asu terus najis. Nggih, darani asu terus nopo? Konsekuensi dari darani najis dijauhi, diburu, dibunuh. Mungkin lek kula mateni asu merasa ibadah. Jadi desa kula ora asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu, desa kok asune berarti daerah abangan. Ora asune daerah sana. Jadi buru asu merasa nopo? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri juga ngakoni, mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jadi nopo? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter nopo? Asu. Apa malah intelijen, apa kepolisian, apa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari nopo? Asu. Harganya asu ini sudah juta, 300 juta gitu. Tenggene Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba nopo-nopo regane nopo? Asu. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya apa? وما علمتم من الجوارح apa? Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika madhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa خواص الكلب. Sir ini khawase asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener ada darani najis, ben ra mbok sembelih jadi ternak. Nggih betul. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh, nggih betul. Karena istimewa. Karena asu halal kaya ora pitik malah Sate. Malah besok sate malah cepet entek. Sate. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri, ya, orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri أي الكواسب من الكلاب. كلاب itu jamake kata كلب. Artinya ya asu, asu tenan nih, ya asu sing sampe diburu, sing ngrasa ibadah. Nah, sampai tangkel. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Ini pasti ini hilang. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ora cocok. Nanti sampean cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa سبعا. Nah, Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya إذا ولغ nggih. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya ولغ. Asli lho, tek hadis tidak fikihnya lho nggih. Ya kan. Tek napa? Hadis. Istilahnya إذا ولغ إناء أحدكم الكلب فليغسله napa? سبعا. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, فليغسله سبعا. Basuh ping. Asli tek itu. Jadi Nabi ngendikan ono istilah milat, ono istilah ada. Ini sing mari ekstrim itu istilah dilat. Wadah itu ada minum, pertama wadah minum, yang pengen ngombe apa wadah di sesuatu. Ya terus wonten istilah. Imam Malik darani ngongkon baso itu ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, tidak sampai najis pun istilahnya kan. Sampai di klambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan apa? Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine job itu ora perlu umbah, tapi nek jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nek jenenge wadah nggo minum tetep napa diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetep ngotot asu itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abud. Soalnya Nabi kalau ngomong basuh 7, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis nak. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengen ilmiah, sampean takok nang kula utawa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya masalah sirah, mungkin teng sare menurut Imam Malik ndak nak. Dibasuh ping 7 itu ta'abudi. Soalnya Nabi ngutuskan basuh dibasuh, tapi ora ono akibat iku diarani. Karena secara logika ijtihad, istilah Nabi itu wadah ambek dilah. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya. Apa nak gelem didemek wong wedok? Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati agak keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa nek didilati tetep ora gelem. Lho mboten urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ya ora dilat, kok demek najis. Lah iku sing ratus ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ya napa? Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi zaman dulu ke hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalb fal yaghsilhu napa? Itu asal usulnya cerita ini. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan. Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw sirat. Omah ora ngalah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gam. Wah. Makanya wong omahe ana asune gam. Macam-macam. Terus wah, tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ku ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe terijtihad ini. Akhirnya jenenge ijtihad jare malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Ora ana wong ra entuk rahmat. Jangan asune ora ana asune tetep rahmat. Busek. Iya. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab kok. Malaikat azab, malaikat mati bebas ora asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah, malaikat azab lancar. Malaikat mati kenapa? Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepe ana asune terus ora ana rahmate pangeran? Ya tetep ono kan jawabannya. Nyatane wong biasa ya kelar mangan, berarti untuk rahmat apa? Ya kelar ngombe. Akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang Ihya. Itu bahasa kinayah. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinayah. Baitan muradan bihi al-qalb. Mana kula cerita istimewa. Baitan muradan bihi al-qalb. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Au suratun muridan bihi al-khayal. Jadi malaikat itu tidak masuk hati. Di mana hati itu ada mental tomak, kepengen barang itu. Atau mental khoyal. Senengane berimajinasi berpan. Ulama sufi pancen wong ijtihad tak pek menang-menangi dhewe. Pak ngerti pendapat mesti dialah. Jenenge wong ijtihad pokoke duwe pendapat mesti duwe. Jenengan apal Quran tak wacana ayat. Ya, alasannya nganggo ayat wastu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina. فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان napa من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع. Tulisannya seperti فمثله كمثل إن تحمل عليه يلهث أو تتركه napa ya. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune. Iku wong-wong alim sing ngrasa abadi iku kaya asu. كمثل lah asu iki إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Ulama nafsiri toma. Asu itu penyakit napa? Di ulama sufi dinggon, maksudnya asu ning ngono to. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah dinggoni malaikat, nak atine di mental to. Mun sakniki sampean cek madzhab Syafi'i nopo gaya bebas. Lho kula, saya tidak dalam konteks saya sekuler atau modern, enggak. Saya ngaji Mahalli, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim, ora perkara bid'ah kok. Betul, perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng gene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Madzahibul Arba'ah napa teng Mahalli, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asu najis. Mboten, zaman ngaji nggih. Ngaji najis ya? Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu إذا ولغ, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh, ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih gitu. Sampai didemek Mustafa gelem nek didilat ora. Terus ada itu ada mungkin. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya pancen ada ya pantasnya itu. Ora kudu asu, jadi bayangannya ora kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebo, Nabilah, bar dilat kebo bae, cung, nggo ngombe. Nggih mboten kira-kira. Nah, ngaji mbok ngalim ben pengalaman. Nah, mulane niki Imam Suyuti tetep makni nafsiri أي الكواسب من الكلاب. كلاب ku jamake كلب. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiai jejeran sira wani. كلب wis pantangan, كلب. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno من الكلاب. Niki Imam Suyuti itu. من الكلب, ya كلب, كلب asu. Ya karena memang nggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya, karena dihukumi najis. Ya itu jeneng ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat di ada. Dan dilat di ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten, nak dilate wae najis, liyane ge melok. Ya, masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Jika Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya وما علمتم من الجوارح ini apa? مكلبين, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Jadikan standar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengiri makhluk jenis apa? Taman sempurna kucing wajar kita itu. Masuk ke rumah 10 tahun nyolong iwak. Lah wong Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane iku jare Nabi kucing turu ning sajadah iku sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu yo ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok nggih napa? Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolim. Mana budi-budi ke daerah santri ora asu, ke daerah apa kan? Ora asu. Ya pun sakniki pun ngoten, ya kudu melok ngono, tahu-tahu begitu. Sampai mari spekulasi dadi kiai rumah asu. Cara darani kiai asu. Mau ngurang rumah asu wis darani oke asu. Tapi yang jelas asu itu dipakai dua kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga diakui. Tadi واتل عليهم نبأ الذي napa آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان napa من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه napa. Jadi cerita mazhab fikih itu tentang, nah, ini secara fikih hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa. Ini ku zaman kuno yang nak ngejar idang ini menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca Bismillah dan hewan yang disuruh buru ini sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasah takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean di ujung ini. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh nggih mboten, jenenge didilat asu nggih mbok basuh. Kaya sampean ape ngombe gelasen didilat kebo atau didilat sapi, kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Basuh. Aku ngombe cara sebagai apa-apa rugen. Tak basuh nggih. Apa nek kebo? Apa nek kebo? Ora usah kebo. Lah sing ngoten kuwi biasa mawon, berlebihan. مكلبين. Kang wis menganjing, sing wis duwe perilaku asu. حال te مكلبين حال من كلبت الكلب. كلبت wis nglepas kaya asu ingsun الكلب ing asu kita. أرسلته على. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu على الصيد ing atase buruan. تعلمونهن. Kang mulang sira kabeh هن ing kilab. Lafaz تعلموهن حال dari حال من ضمير مكلبين. Saking hale ضمير مكلبين. أي تؤدبونهن. Tegese wis mulang sira kabeh هن ing kilab. مما علمكم الله. مما sing perkara علم kang mulang ing sira kabeh sapa apa-apa. من آداب الصيد saking pira-pira tata kramane pemburuan. Ini mau hewan sing halal kali gitu cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi itu zaman periode kuno. Misalnya berburu idang, nopo berburu bibis, nopo berburu nopo banteng ini ngongkon asu kan mungkin nak dipateni mati gitu. Nah, ini kalau cerita boleh. Terus wong pertanyaan, nak ketepil sepundi ya? Nak bedil jas. Kalau gak ada paman sudah bedil, akhir mati tetap dipangan. Jadi alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang, cara fikih macam halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih no, halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saya kira anaknya kan gak panah, bedil, bedil langit tembak. Nah, terus sampean halal tuh, bedil langit. Mati. Nah, cara fikih mati. Manuke langsung mati halal. Lho ora, kuwi cerita ilmu. Halal. Halal. Itu betul namanya. Mantap. Halal. Bedil. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf, alasane ngeten. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep ku apa? Ora iso tembus to ya. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep ku apa? Oh, nyata tembus. Nak barang tembus ora barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki ilang. Kiai Jawa. Mergo darani ora sing halal darani. Cara kiai kula wong mbah kasmuni ora kelar nyate. Nyate nak karwan halal. Mesti ra kelar nyate, ora kelar tuku yak pitik. Ya delalah kiai-kiai sing ilafno ngoten yen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula mesti wong bakas niku ora tau uripe gak makmur. Dadi ora diamati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo nggih nyata. Sampeyan ampun ngaji kita fikih terus ngaji mungkin wah. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik juga. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih, jadi sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram tidak kecuali khinzir. Dan madzhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng berarti hewan ini. Terus dan hewan sing ذي ناب مخلب, yaitu sing duwe paruh kuat. Paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone. Imam Syafi'i ora roh contone. Mun nate wonten kiai nyontoh dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, macam bido kuat di kuat, alap-alap gitu. Dan nak saiki manuk cendet, kutilang si cilik-cilik itu ora. Tapi cara kiai sing aku kuat tak cara hewan sak level kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanan yo kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dene, mangane kudu berbu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu haram. Terus diperkuat sampai ayat قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. Nggih. Terus أو فسقا أهل لغير الله menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan yang disebut yang mesti haram itu mati bahkan. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. على طاعم ya إلا أن يكون ميتة. Kecuali itu nggih. أو دما مسفوحا atau getih. Cara Jawa dikek. أو لحم خنزير. Utawa أو فسقا أهل لغير الله atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya ذبح بغير اسم الله, dipotong tanpa nyebut nama. Itu yang disebut Quran tetap babi. Untuk daging tetap olah apa? Sehingga Imam Malik darani mangan daging asu mau makruh. Banyak lah hasyarot. Kados kuadal, kados kula. Pokoke standare iki berkowe ra kok mangan kula panganan kok tikus. Lha niki sampean delok nggih mboten? Sampean nak madzhab Malik ngoten lho, sampean nak ngaji zaman ngaji nggih mboten? Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir gak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir gak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing ndadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kaidah كل حيوان لم يرد نص بالتحليل ولا بالتحريم. فكل ما استحبسته الأعراف والطباع السليمة فهو حرام. Ini asli tek dawuh Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, استحبسته الأعراف. والطباع السليمة dan orang yang masih waras juga menganggap jorok, maka haram. طباع السليمة. Jadi طباع السليمة pokoknya sampean roh cacing jijik haram. Tapi mau mapalar atau jijik. Halal. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan, kalau pokoknya nak watak sing waras, iku darani jijik. Nah, wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing gitu. Dokter ora ya. Nggih, terus kena fungsi terus hilang jijik. Kemarin penyakit mah mari. Mulane bolak balik mah. Ilmu agama sebenarnya pun entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu kan ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten, agama ngarang Allah, kowe kiai ngotot ngarang Allah. Bareng ngono ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan Allah fungsinya ini, gunanya ini. Terus kowe ngono kok haram. Jadi boleh dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi gimana? Kowe misalnya ngarang Allah, bareng ngono ana penelitian. Kula kena ngene-ngene di sini, ngono kok haram eman kan. Juga sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok diarani lah. Sebenarnya ilmu agama nanti kiamat. Nasibnya musibah gimana? Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kalau sukani ilmu, minggu-minggu ini kalau mikir. Ini pas munajat teng Pangeran, saya tidak mikir di depan dia itu di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu ayat Quran ini kalau hubungannya melafat Allah. Dan sing iso beda. Ini kan wonten sing hafal Quran ini, sekseni omonganku. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rada gede kuat. Pas sak rutin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mbak. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan. Berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku. Wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah, iso bedakno Allah tok. Kulo sampai sujud teng Pangeran saking syukur kulo. Sing iso bedakno ilmu Quran ora nyebut Allah tok iki. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ya roh ngono iku, wong cilik-cilik gedhe digasan ABG puber kok tuwek meneh nunuk-nunuk dredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Iya. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam ngunsur ngono niku krana apa? Yen cara rogen aku Gus amat tasawuf wis pokoke kabeh kersane Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam rasa ngenteni pas umat. Ya kudu ngono terus ora ana umat sufine ning apa, ora umat sufine ning awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون. Sampai saat terusnya ذلك تقدير العزيز. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah Al-Aziz. Andai kan tidak ada kata Allah, itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Matahari tidak mungkin nyelip bola. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4, 6 bulan per bulan selesai. Mesti cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 nih. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing beda no ya mergo ono ذلك تقدير العزيز العليم. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, masih wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedanya wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kayak itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa ya bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat iki mulane sing apal Quran kula tulung niku digoleki ya. Sing lah niku kula niku apal wis kadung apal tenan malah kon golek ayat ora roh. Ayatnya apa? Akhirnya itu yang dimaksud Quran ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به tuh. Gara-gara wong kafir sing diazab mergo nek disebut Allah gak terima. Nek disebut liyane malah terima. Jadi misalnya ana wong nak ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik ku tuwa, bar tuwa ku bar bocah ku cilik, bar cilik kuat. Bar kuat letap-leting engko tuwa meneh terus lemah meneh gedhe. Lah iku kersane Allah. Eh ora kersane Allah, bar wong gak ngono iku. Nggih. Jadi saat ini pun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam. Iku wong Islam nyebut Allah. Kulo niku munajat, kulo nek tak sampean ra iso nerangno ora sampe melok nggih kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emang. Malah gak karu-karuan. Ndak, artinya memang bedanya nang mriku. Tapi sampean ora usah melok-melok niku Pak cerita. Kulo, berarti kulo ya kulo. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini lah wong munggah bulan itu ora mungkin. Balik Quran hadis. Jadi itu bantah. Mboten, cara kula mungkin. Kula tak bantah. Gurune bareng kakak, pokoknya cara aku ora mungkin. Ya pun Pak, cara jenengan ora mungkin. Mun kula mboten bantah. Lah kok ngono bantah nganti jam-jam nanti suwi. Mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknani keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan nafsi bener. Terus kali ndak elek. Sing mari kula ora trimo sampean dalil. Lah dalil iku soalnya sampean salah tafsir. Niku sakniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Nek ana kiai Golkar cek PKB cek P3. Gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nek jenengan dalil PKB tak Quran, ana Qurane P3 ana Qurane P3 tak bantah terus. Quran wek wong akeh ora ana urusan iku. Lah nek kowe aman cara kula. Aman kan? Ya pun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Tapi tenang ya. Jadi saya kula pribadi pas munajat teng Pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sama. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Padahal isqa bima'il kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Ya wong masuk PKI darani ngono. Salah sak wit padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'il padahal banyune kok sing bedakno wong Islam mbek Islam nak cara Islam ngono iku faktor kersane. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana domir sing nunjuk apa manfaat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Berarti sing iso bedakno saya Allah itu, kami Allah itu. Manfaat dilu. Mergo nak mbok ora mbok sebut Allah, mbok teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama nih. Sebatas itu kan. Berarti urung sampai Allah. Sing beda orang Islam ya darani Allah itu menciptakan buah-buahan sama, tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah. Nah, sampean terusan ra ngerti bolak-balik daripada riskan ra iso nyontokno malah repot. Pokoke apik ngene, pokoke cara Gus Bak sing apik bisa nyebut apa wis suwe. Lah kok sampean lah kesimpulan terakhir ngono sampean darani ya wis suwe. Malah loro. Apa ilmiah malah dinyek wis suwe. Suwe. Dari ilmiah. Soe Agi ngerti. Ngaji paling gede mung mriki. Mergo numpak kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Dadi panitia kangelan mriki nakalan. Ngaji numpak. Dadi aman. Panitia nu aman. Ora karo salah dong. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine itu abot. Dadak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang kan numpang. Tapi kula kan wong alim. Jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur. Cek diundang nggih mboten. Cek numpang cek ora. Numpang. Yang penting iki jujur ngoten iki. Dadi ora ono beda. Kula nu sampe akeh nak mulang ngene iki ora nganggo salam templek ngene iki. Kelebihane iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetep jujur. Karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Orang ngarepe sampean sampean ra. Ana ta bebas. Ya ibadah liyane. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lah ora ngaji ibadah liyane. Masih enak. Lah nek kula nanti dibukru tiang haji nggih kok. Sampeyan kok bakal haji perkara niku. Perkara ibadah. Lah nggih kula ibadah liyane. Nggih to. Lah nggih kula ibadah napa? Liyane. Nek warai mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Mergo tak koron kok. Mergo tak koron iku cara liya. Luwe efisien ora usah teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa ora usah ngenteni teng Mekah. Patung mriki monggo. Setiap saat. Malah jos ora tambah. Guyonan. Tapi tenang, pancen kudune. Subhanallah. Ini ngoten. Islam kudune. Fakulu mimma amsakna alaihi. Mimma allamakum wa min adabi saiki saking adabi. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilaf utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata peti mriki wa alaikum krana sira kabeh. Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikan. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Kalau asune mau berburu karena karepe dhewe. Jadi itu jenis مما أمسكن napa? وإن قتلن senat بأن لم يأكلن وإن قتلن senajan to sampai mateni apa جوارح. بأن يأكلن gambaran to mangan mate mangan apa جوارح منه saking ilat so. بخلاف غير المعلمة kelawan bebedani kewan sing ora terpelajar, ora dilatih. فلا يحل mongko ora halal apa sih. Apa buruane جوارح. وعلامتها te alamate جوارح sing معلمة. وعلامتها te alamate معلمة ini hewan pemburu sing terpelajar atau sing terlatih. Iku أن تسترسل. Yen to mau melepas, maksudnya mau berburu apa معلمة إذا أرسلت nalikane ngelepas sira. وتنزجر lan yo gelem mandek apa معلمة إذا زجرت nalikane nyegah. Misalnya asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, gitu bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Iya, Mas. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kon kan gak nurut. Kon leren tetep buru ae. Berarti ya kepentingannya dhewe. Jadi gampang. Itu wong ngeduyu kepentingannya dhewe. وتمسك lan nyekel apa جوارح الصيد ing buruan. Ora تأكل lan ora mangan apa جوارح saking buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikekno majikan. وأقل ما sithik-sithik perkara يعرف kang den pinaweruhi به lan apa ذلك salah sama. Paling sithik dijajal ping. فإن أكلت ini. Mongko lamun mangan apa جوارح. Kalau hewan pemburune dhewe mangan yo saking صيد فليس مما أمسكن. فليس mongko ora ana apa صيد مما sing perkara أمسكن kang nyekel apa جوارح على صيدها demi bose جوارح. Nyatane dipangan dhewe ya berarti dekne berburu karena kepentingane dhewe. Lah nek ngono فلا يحل aku. Mongko ora halal apa mangan صيد. Hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. كما في الحديث الصحيح. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus وفيه lan iku ing dalam hadis sahih kan kaya ana keterangan أن الصيد. Sak temne buruan sing krana panah. Jadi mun kewan misalnya kidang mlayu sampean panah. Iku nggih ngoten إذا أرسل nalikane dilepas apa sahib panah. Nggih وذكر lan den sebut apa اسم الله asmane Allah عليه ing atase صيد. Iku hukume كصيد المعلم من kaya hukume buruan sing كصيد المعلم. كصيد المعلم kaya hukume buruan sing diulang من الجوارح sanging pira-pira napa buruan sing gampang nak makna cara kiai kuno gampang iki pokoke nak makna ki maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora hak. واذكروا اسم الله عليه واذكروا lan nyebut sira kabeh اسم الله ing arat asmane Allah. واذكروا lan nyebut sira kabeh اسم الله lan iki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting nama Allah واذكروا اسم الله عليه واتقوا إن الله سريع الحساب. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam mbek ora Islam nyebut Allah. Lah misalnya boten nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe sak ngono ki. Mergo yo pancen ngoten nggih, Mas. Sing iso bedakno ya disebut kata Allah. Lan istilah تعلمونهن مما علمكم الله. Allah disebut penting, kok sing penting engko sing iso bedakno ilmune wong Islam mbek Islam disebut. Cara ora disebut Allah nggih sami. Artinya mboten sami nggih sami. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Nggih mboten. Ora usah nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedakno nggih niku تعلمونهن مما علم. Terus bedane nang wong Islam pas mangan واذكروا اسم الله عليه. Terus Mbak takwa. Urusan pakanan gitu. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya podo teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertubuh. Sing iso bedakno apa? Ya واذكروا اسم الله. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Karena fungsi makanan itu sami tadi. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marah. Nah marah di teno. Mas Mustafa takoki, kok mangan Mus? Ben di teno sami kan. Bedane nak wong Islam, kok mangan Mus? Nggo kekuatan ibadah. Ngono kita Islam itu. Jawab ngoten. Jos. Kawin ke ngoten. Apa dodo nuruti nafsu birahi iki sami anggere wong kawin nuruti nafsu napa? Birahi. Tapi nafsu apa tak itu. Ngetehno mati nabi kan. Terus ketok Islami kan. Dadi ini apa? Islam nggih ngoten niku kudu duwe ciri. Sing ciri. Padha birahi beda. Tapi tenang ngaji tenang, itu guyon. Maksudnya itu lagi tenang. Cuma ilmu kakean nek nyampe nang guyon. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dianggap penting. Iki wonten cerita wong diangke akeh kok kabeh. Anggap akeh biasa, buka akeh akeh. Bareng di sitok tok ora nyekeli tenang. Jangan pucuk. Duit ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000 lan nyekeli tenang. Nah, dia mesake rak biasa ki. Di kula guyon itu masalahnya pancen aku punya akeh. Akeh nek iso guyon. Mergo ndek ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadekno ora guyon. Lah ora guyon dadekno sopan. Tapi akhirnya sopan ya apik. Ya untungnya kok sopan terus akhirnya apik. Cara gak wis gak karu-karuan. Nah, kula walikan. Kula guyon masalah gampang syukur. Akhirnya jujur kula nak munajat ya Pangeran tamu. Gusti wong NU cek wong santri cek ora NU. Jadi wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi tidak ada masalah. Jadi wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan itu kalau saya hayati mesti nggak bersyukur. Malah terus kula dapat. Tapi tak munajat mbek Pangeran, kula mboten dapat sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean nggak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan perlu tantangan. Iya betul. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing beda nang Islam apa? Ya wa tarjuna minallah malah Ya jujur. problem di mana ujian. Nah, Mustafa jawaban ini kan mus kok ndi musibah? Uji manis. Jadi sing boleh ciri khas wong Islam ya nyebut Allah niku. Iya betul. Ngelibatno Allah. Iku iya jane mirip tuh. Persis. Tenan pura ilmu ngoten niku, tapi kalau yakin. Sampeyan melok-melok yakin bisa kan. Tak pas munajat pangeran ae syaratnya lho. Sampeyan di keputusan itu saat tahajud. Saat munajat ya. Munajat nek iso tahajud. Standar inna nasyiatal laili ya asyaddu wa aqwamu napa. Jadi standar di maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana. Terusannya seperti inna nasyiatal laili ya asyaddu wa aqwamu napa. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyiatal laili ya asyaddu napa wa aqwamu dan lebih tertanam. Gampangane kan. Pancen benten ya, sampean mikir pas tahajud kan ngeten, bojo turu kanca ora ana musuh. Anane sampean mboten sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Allah. Misalnya ngeten. Sampean mikir ya, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita. Mosok balung wis hancur lebur iso ditanyakno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tangan. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah sakit. Tapi ketika sampean munajat di Pangeran terus evaluasi. Iya, balung tetep wis ngono. Aku tau ora ono. Soale kula lahir tahun 70, tahun 60 kan aku ora ono. Ora ono wis dadi. Apa meneh wis kadung kok? Kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori ini Quran kan ngoten. Ketika orang nggak percaya ba'ats. Tani sama kubur, teori ini Quran ngoten. Ba'ats iku enteng, iso ono bahane dari Pangeran. Bapak sholat suka mingkop dua lam takut saya. Aku tahu gawe kowe dhisik ora ono. Apa? Nggih mboten. Ba'ats ora ono bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ono, malah ora ono bahane wong sangka ora. Sangka ora. Mulane istilah bakat sholat suka mingkop dua lam takut. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nanti wonten sperma, sono hubungan senggama suami istri dan sebagainya. Iku kosong. Masih pakar barat lah itu sepakat. Nah, turunan manusia itu satu. Cek sitok. Masih orang Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ra agama darani mbok ketek mbok. Tapi tetap sepakat turunannya sih. Tak tahu ora ono lho. Intine tahu ora. Ini ketek cek Adam cek apa terserah teorine masing-masing jelas tahu ora ono. Mana sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasul. Tapi rasional sing disebut Allah. Niku هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا. Manusia kok mlete, mereka itu pernah ngalami periode yang tidak siapa-siapa, لم يكن شيئا. Jadi هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا. Pernah ada di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini demi Allah kayak manusia kan. Berarti kan pernah ada. Malah yang Mu'tazilah nak banten Ahli Sunnah itu kalah, besok Allah kok. Ke cara Mu'tazilah kan ya, manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku mengisai ruhin ya kesampean misoi. Kowe jotos ya kasil jotos. Pas ra kepen ya ra kasil. Jadi Ahli Sunnah iku padu wis ana kuwe ya. Wis ana kuwe mesti ape jotos jotos, ape ra jotos ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Entek. Wah, kok terus nang kono ya. Lah kowe kurang ajar. Ya bodoh, saiki Mustafa kepengen ngomong-ngomong, kepengen turu, turu, kepengen nyuwek kitab, nyuwek kitab. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas kowe turu apa dikarep tangi? Gimana? Sing nangane sapa? Lha ora sing karep tangi sapa? Paham? Iku ketok nek apa ana esuk ngono iku nggih mboten. Eh iya, saiki rugen ben mangan-mangan, ben ngombe-ngombe. Nyatane ini Gus, kula nek dikarep gitu sampean ben mangan-mangan, ben iku apa padumu kowe wis to? Tapi ora ono, zaman ora ono pokoke karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran sifat خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Karena andalan Allah ya sifat خلق itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngerasa awake dhewe sing lakon. Iku saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe, mergo wis. Lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni dhewe. Lha iku sing dimaksud إذا مات العالم ذهب نصف. Wong alim mati ilmu hilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi apa? Sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut اقرأ باسم ربك الذي خلق? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa استناد الفعل إلى نفسه, mesti ngerasa dhewe sing lakon. Kan ngono to, wis saiki wis ono kan. Ben ngaji ngaji, ben turu turu. Nah, umat sujud numpak ngamuk, umat sufine rido kok. Kiai Fatimah. Sufine nak umat. Ora umat umat. Iku ak mergo wis ono, nggih mboten. Zaman romono kan ra kakean tingkah ngoten iki. Lah iku mergo wis ono. Jadi Mu'tazilah sini aja nah. Lah iya, ngono iku mergo kowe wis ono. Zaman kira ono apa kowe karep ono? Kok terus ngono maksudnya? Tetapi itu tenang. Karena orang percaya gini munajat. Memang Islam mesti kiai ra munajat iki elek. Di umat ora tau nopo. Munajat. Umat-umat. اليوم أحل لكم الطيبات. اليوم ing dalem iki dina أحل den halal لكم kedue sira kabeh apa الطيبات. Pira-pira barang sing apik. Iku salah iki barang-barang sing enak. وطعام الذين أوتوا الكتاب lan den halal apa pakanane wong sing apik. Ini ngajine wong alim. Eh, tapi aku dan wong alim itu kadang aneh, tapi aneh-aneh macam ini sejarah ilmiah. Wow, kalau baleni malih. Mungkin sing kados Mahfud sing sering ketemu wong Kristen Yahudi cross. Kalau maknani kan يسألون takok sapa wong Yahudi cek wong Islam. Cara sampean aja Yahudi di padang Islam. Gimana? Kalau maknani kan seenak ya. Takok sapa wong Yahudi. Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Berarti sampean bar Yahudi kok dibagi apa? Tapi saat ini bener. Nak kula nu wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan وطعام الذين أوتوا الكتاب أي ذبائح اليهود والنصارى. Karena pernah ada, selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Yahudi, wong Kristen mbek wong Islam bedane Trinitas. Tapi nak masalah dzabah ini wong Islam lah sepakat sembelihan wong Islam yang halal, sembelihan wong Nasrani nggih halal. Ini kan takbirnya sore nggih. وطعام الذين أوتوا الكتاب no. أي ذبائح اليهود sembelihan wong Yahudi wa. Jadi ini maksud itu lho, boten kula sing. Paham nggih? Mulane wong kula maknani cek wong Islam, cek wong Yahudi. Tapi kula ajane iki, kula ajane ya grogi. Gak grogi Allah. Kok disamakan itu? Kok disamakan. Ya iki pancen ya beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita iki sampean maca dhewe to gitu. وطعام الذين أوتوا الكتاب nopo? أي ذبائح اليهود. Mulane يسألون sampean maknani cek Islam cek napa? Islam. Sampean tak takut. Islam Yahudi kok padha. Ya, maksudnya konteksnya memang masalah gagah itu boleh. Sembelihan yang Nasrani halal, sembelihan yang Yahudi ya. Apa mana sembelihan itu yang apa? Islam. Paham ya? Mulane teng mriki Imam Suyuti nggih nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab e dzaba'ihul yahud wan, karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembelih. Sembelihan. Ya itu kali misalnya kayak Romanto nasihati anak itu mungkin mergari. Islam soleh ya, apik di sini apik. Di PKI ya, urusannya dagang. Semulane murah itu mulai. Sebenarnya kayak ngoten, warung kayak ngoten. Ger murah ya tiba. Nah, urusannya pakanan ya dagang, mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam urusan pakanan dagang ora fanatik. Lah teng mriki mboten fanatik kok. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Dzaba'ihul yahud. Wan nasara. Kula maca lho kene. Nah, sampean jero-jerono cara Gus Bang ora kula maca, pokoke tak maca ya dzaba'ihul yahud. Ora cara Gus Bang, pancen kula maca niki. Dzaba'ihul yahud apa? Kok cara-caranan. Khilullah. Utawi panganane ahli kitab khilul halal lakum. Ya, mulane wau sirine rahasiane kok kula waca yas'aluna takok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam di Madinah. Lagi diterusno Kristen yo kena umat Nasara barang. Nah, sampai orang Indonesia kan, ono PKI barang PKI. Nah, PKI bukan asal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak bertuhan mesti buatan. Jadi mesti buatan. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang nggak meyakini Tuhan itu dilawan. Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kasus ini kan menyangkut dzaba'ih sembelian. Ya kan diakui. Nanti mau diskusi nama seminar terus, wah, itu tokoh lintas agama. Terus jadi ini tuh duit kok, mari mau nggak percaya kan kan. Lah pas ngaji ngeten kula terangno kan ikhlas nggih. Tapi nek ning seminar terus di kampas itu bagus kiai. Itu toleransinya bro, urusan toleransi kan ngaji. Ora urusan toleransi. Ora urusan toleransi, urusan perilaku. Ngaji. Terus kok kampanye, ora urusan itu. Suwe-suwe iso digedol bareng. Khillul lakum halal sira. Wa tha'amukum. Lah niki toleransi meneh ora utawi pakanan sira kabeh iya. Lah pakanan Islam yo khillul lakum. Sewin. Wal muhshanatu minal mukminat lan wong sing terhormat saka mukminat. Wal muhshanatu lan wong sing terhormat harair minal ladzina utul kitab min qablikum. Yo khillul lakum an tankihuna yo halal kok. Nah niki fikih malah sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong aja kuwalik, wong wedok. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki kula terang. Jadi asli teke muhshanat. Muhshanat tak tembunge muan wong wedok. Wong wedok lho. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten suwalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami. Mergo cara teorine, kemungkinan penguasaan wong lanang. Itu nek wong lanange Islam, iku tetep mungkin menguasai bojo Kristen ya. Tapi ora suwalike. Malah sing ngene dibakas sing halal wal muhshanatu minal mu'minat wal muhshanatu minal ladzina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total itu bener. Tetep bakase wong wedok. Dadi wong Islam itu oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Nggih. Jadi wal muhshanatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi mboten terus ini bukti agama toleransi, mboten saged sampean natijahno nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih, kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama tidak apa-apa. Jadi Ruhin ini ragu Kristen boleh, asal gelem lho wong Kristen itu. Oleh tapi masalahnya gelem ta ora, nah oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus kados wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihad. Imam Syafi'i ketat darani maksudnya ahli kitab sing kholiso. Ngono nek kaya Rukin tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing kholiso. Lah kholiso iku apa? Iki ku nang kholiso iku ahli kitab sing tercampur. Sing imane jek jejeg. Ora padha wae. Limane jek jejeg ya jek Islam iki kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli iki? Kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngerayu gelem. Lah nek kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus apa? Ini kata anak tokoh-tokoh ini. Ada Jamal Mirdad keyakinan ini ngoten Nabi tidak. Karena cara kula, ngoten niku rak dadekno niku Gusti yang Islam ora Gusti, aku ora kuwatir. Oke bisa barang ora kuwatir. Ben ora. Takok ngono kaya mungkin, ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak beriman. Karena dalam banyak hal Quran itu mau nganti Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal ya, hanya tidak semua tentu. Teliti Najan mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Akidahnya jelas dilawan, trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan Nabi juga. Karena tetap dianggap lebih baik, orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut tuh Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang tidak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah perkahwinan. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Bin wono koli sono. Tapi kula mboten kepengen bahas detailnya, Mas Pur. Bahas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip duit ning pendeta sak miliar, ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wedi itu dosa. Nggih betul ya. Sampean titip duit ning gone Paus Yohanes II terus luwih percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampai wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti bener yang liberal, jadi lintas agama tidak masalah. Nah, ini sampai dewe sing nggawe kesimpulan ngono. Nggih mboten? Nak kula ya tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Ya tertentu. Oh, paham ya? Salah natijah. Ngaji kan tadi riskan. Sampai kue dia juga gak bisa nerangno. Bar nerangno malah keliru malah tak. Tapi yang jelas حل لكم أن تتخذوا إذا آتيتموهن. Tapi nak kawin ya kelar muda. Muda. Pokoke sampe kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal cek diterusno إذا آتيتموهن أجورهن. Nak kowe kuat biaya. Biaya. Ini nak ada Islam tegese pira-pira mahar. Pancen standar Quran ngoten tetep الرجال قوامون على. Wes akeh ngawin Cina lah Kristen lah tapi إذا آتيتموهن أجورهن. Ya nak kuat biaya. Itu ada kamu niku akal-akale santri. Ukuran manfaat termasuk juga. Ukuran terus dene dibiayai semua nang ora karuan. Ora ono hukum ngoten niku. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk biyen zaman teng Sarang diarani ngalim. Kula kepengin kerja ikut trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama pemerintah. Kan kita lucu, kayak pulau Mustafa Rukin Hasan. Di satu sisi ini perlu ngomong tenang, ini masjid ini sing ngaji ini. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita tuh ngaji على الرجل نفقة أهله وماموله ومن تلزمه نفقة. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Yaiku panggonane tempate. Nggih mboten. Ngaji Quran ya الرجال قوامون على. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten. Padha menyangkut jihad ki ngoten. Kula sering kamu Mas Romanto. Wong Islam itu walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal lo, cek kowe ngaji tafsir, tetep وجاهدوا بأموالكم mbak. Kowe nak jihad mesti nglibatno duit. Maksudnya kowe urun. Nggih, nglibatno duit artinya kowe urun. Ya urun duit وأنفسكم. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk Teko dhewe. Jadi lah aku ora kali. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang. Di satu sisi kamu meyakini ukuran manfaat nak duit teko dhewe. Itu bener. Memang nyatanya ngoten nggih. Saya juga sering ngalami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urip. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi jangan sampai pepet disalami template terus gawe ukuran. Nah, ukuran sukses dadi wong alim, alamat ilmu manfaat. Duit teko dhewe. Itu salah. Nah, itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap siap. Syariat Quran mbok wolak-walik وأقيموا الصلاة وآتوا Zakat. Atu zakat, ngekeki zakat apa nampa zakat? Mbok takono ki paling bento tetep وآتوا lan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepeh nampa zakat terus وآتوا lan ngekeki nampa kena. Ora iso, tetep syariat Quran ya وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, tetep bukan. Apa barang ya kena. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standar memberi zakat. Soal ki nampa takdir. Tapi aja sampai udah syariat. Lho, benten. Sampai harus meyakini utek takdir, aja sampai udah syariat. Zakat. Nah, selama ini kan enggak, di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe duwe mitos versi MD dhewe. Mau sampean tobat mumpung ngaji mbek kula. Keliru. Jelas keliru. Lho, kula nu menangi nggih, kula ngomong jujur. Takok Mbah Luman. Kula niku nate ketua Ma'arif ten Sarang. Cara teng mriku niku wis wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja ku wong wong, Gus, wong alim kok kerja. Pas niku bet mantu sugih barang malah paten manfaat bet. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantu sugih barang, mulai kiai gede kiai kere barang. Mau ngomong tambah yakin habis bak ini manfaat apa bet mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Malah mati ora manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Malah mati hukum Quran الرجال قوامون على النساء. Aku pasir نساء قوامون على الرجال. Malik Quran jadi manfaat. Malik Quran jadi manfaat. Kulo tetap kerja. Lah, bapak kula orang modern, bapak kula nu yang apal Quran. Ora tuh bener-bener. Jadi kula asal kerja. Kula teng Jogja 2 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya. Kula nu tak nate menikmati wis. Saya di ketemu kadang tante tapi Mas Bur. Saya paling gitu Mas Bur, mergo padha wali abdal. Mas Bur wali bingunge. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah wis seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo uzlah nggih seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo nggih terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Kowe wis kudu, dadi aku kumpul wong itu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kula mah disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah, aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal, ora tau ngrugekno. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong mboten, salah dhewe. Kamu bubar saiki kan gak masalah to. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate, wonten manfaat. Cuma cara syariat Quran manfaatnya kudu optimal. Ini jenenge وسارعوا إلى مغفرة من ربكم فاستبقوا. Orang tuh harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah, negatif itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora kekurangan. Macam urip pancen ngoten cara Allah. Nak duwe apik kudu optimal. Nak kekurangan takdire Pengeran. Anggap aja kekurangan ini sebagai pengekang kowe ra takabur, ora ujub. Sampai nak apik nikmati. Alhamdulillah kok apik. Apa elek. Sampai ben aku ora ujub. Jadi kan terus sempurna. Tapi memang begitu. Ya, jadi sampai kudu yakin. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasani. إذا آتيتموهن أجورهن ya. Jadi alamat ilmu manfaat nggih sing nglakoni perintah Quran. Lah, mitos iku nak sing sesuai Quran hadis sing percayani. Nek ora percaya, mau nyatane do mitos ngono uripe do ruwet. Mater keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf iki ngoten. Di satu sisi kita ngaji, dan dalam ngaji yang ngertos kok jenengan nak kiai wong lanang wajib nafkahi bojo. Nah, mana nih الرجال قوامون على. Tapi di satu sisi ada, selalu ada mitos yang beredar. Jangan dulu hafid, ilmu itu mampu sudah enak deh. Oh, apa? Wali ki ngoten. Wali ki ngoten. Di satu sisi ku dipuji, wong kula ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipu. Tapi manusa ya lucu. Engko ngukur prestasine. Wong semono ora kerja duit teko dhewe. Lho, prestasine kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan duit. Lah, nek muji sufi mesti ngeten. Kiai ku sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah, tetep sholat, yo tetep ibadah, tetep mulang. Ora aja nyebut duit, tapi konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih mboten? Ya. Tapi di satu sisi kowe gelem sufi kok prestasi ini urusan. Nah, itu kan, nah, itu bukti kalau kita itu masih awam. Jadi tak omongan tak arut kabeh ora beban. Omongan tak arut ora apa? Ora beban. Santai wae, nyongkone bener. Tapi kelebihan wong awam meneh ngoten. Salah apa? Salah pede. Salah pede. Termasuk bener. Muhsinina kali ihsan kan. Maksudnya terhormat kan. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat ing mutazawijin tegese dikawin. Ghairu musafihin ora nerang-nerangno ora selimutan ora nerangno muhsinina bizina kali terang-terangan kelan zina. Mane terhormat ku dikawin ora kok. Iku falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Ai min guna. Jadi sampean jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gedhe, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan min guna. Tusirruna bizina bihin. Ngawin moh tapi ninggalo ya. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bihin. Rahasia sih. Di Quran harus dibakas wong sing modern-modern. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayat tab sing murtad sapa man faqat hatu amal. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo saleh kudu sing saleh keblan dalika. Wong nak kafir, amal saleh sedurunge kafir dileburi. Misale sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin yo dileb. Ayo saleh keblan. Fala yutadi, monggo ora dibilang apa ya amal wala isa bulan ora diganjar apa amal. Wa kali teman bulan teman buat dina sing sing ora. Tidak mata nalikane mati sekuman ahli ngatasi ikilah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing juga berkum nalikane ngaku sira kabeh arep al qiyam nalikane ngarepno qiyam lan salat lan salat. Wa antum kale sira kabeh mudisina hadas kabeh pasti ya mongko basuh wajah sira kabeh wa iki lan tangan sira kabeh. Ilal marafiki sertane sing. Rata-rata ulama darani ilal marafiki.